Ake wanita wis ilang wirange. Iki piye, iki piye, iki piye, kahanane zaman kok kaya ngene. Sapa wonge pengen slamet uripe, syarate kudu kuat iman takwane. Daimatan di dawami mulkillahi, kaya-kaya wis tiba bangsane. Agama Islam mungkari arane, langgar masjid mungkari bangunane. Al-Quran mungkari tulisane, pemimpin wis do ilang adile. Wong sugih padha ilang lomane, fakir miskin padha ilang sabare. Ake wanita wis do ilang wirange. Iki piye, iki piye, iki piye, kahanane zaman kok kaya ngene. Sapa wonge pengen slamet uripe, syarate kudu kuat iman takwane. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi.